Seneng bunga hatimu. Dino murah. Toke. Urung ngerti walake. Wis ngerti walake apa urung? Walake piye? Ayo cah, brongo setan kober. Sing gowo brongo setan kober. Patine saka brongo setan kober. Wah. Dadi sapa sing gawa Kyai Brongo Setan Kober Matine saka brongo setan kober. Brongo sing gawa kuwe. Kowe seneng bojomu isih ayu. Apa yo pancen bakal kelakon aku mati. Sing nopo kowe? Setan Kober. Sing nopo kowe? Monggo sing nampa iki aku. Yo ngene. Takut kewuh lan kowe pati. Mbok menawa yen patiku kanthi lantaran Kyai Brongo Setan Kober ora apa-apa. Terus ora apa-apa. Karben besok yen aku mati, ayo to. Aku tinompo marang Gusti Ngakra Jagat. Karepmu piye? Ngapura dosaku. Karepmu piye? Aku tak sesuci luwe dhisik. Arep sesuci? Aku tak sesuci luwe dhisik. Aku titip Kyai Brongo Setan Kober. Gabe, wis mati lan wis suci. Arep mati kok sesuci barang. Gak kena malah ngomong jare arep sesuci. Jare arep sesuci kok. Lho sing arep sesuci iki sapa? ngomong. Kandamu. Kapisan kowe. Lho, kapisan kowe. Sapa sing gawa Brongo Setan Kober? Patine saka brongo setan. Wongkelah kowe. Alah. Bojoku meteng aduh. Bojoku meteng. Aku titip sedela. Tak pamitan bojoku aduh. Ayo. Bojoku meteng aduh. Sing meteng kok sambat karo wong liya. Tak titip sedela tak pamitan bojoku. Karo pamitan karo bojoku mesake. Yo. Matur nuwun. Piye? Rangkot. Kang pamitan karo bojomu. Sing pamitan sapa? Lah kandhamu arep pamitan. Aku judul lho bojo. Aku mau bojo niki. Ana wong ka. Sapa sing gawa Brongo Setan Kober? Matine saka brongo setan kober. Mati ya. Kewu, mongko sing gawa kewu. Aku iki dak mati janggawa iki. Matilah. Lek titip malah. Moh. Ana. Ora sudi. Apa? Nego tak omongi. Cedelok ae. Cedelok. Kenapa? Aku duwe sapi iki mung siji. Sapi. Iya. Terus kena penyakit lato-lato. lho, penyakit kok lato-lato. Iya, nek ora tak golekno mantri suntik, aku gak duwe donya. Donyaku yo mung sapi kuda. Nasibmu mau menes-menes Akhire kuwi aku titip gawake sedino yo. Tak silak, tak gawa. Cedelok. Aku tak golek mantri Mantri tapi mantri ndak boleh. Iki kok gawa nek. gawane nek. Kono lho omahe kono. Apa omahe mantrine kono? Sing tak kok mantri sapa? Arek-arek golekno mantri. Wong aku ora duwe sapi kok. Sapi. Kowe tau sing gawa. Sing gawa Brongo Setan Kober. Matine saka Brongo Setan Kober. Tekno sing gawa kowe sing mati. Rumah samu aku wedi. Ora wedi. Aku ora wedi ya. Nek aku mati titip apa? utangku kok sauri. Enak. Lho aku janji utang. Lho nek mati nanggung utang, lho nek mati aku gak wedi. Utangku kok sauri. Ora buta.
Aku ora buta, aku sing urip. Domo kabeh yo. Tak totane aku. Tenan. Aku wani. Tenan. Kanggo nampa dawuh Kanjenge cepat. Ning nek anjen aku mati tak kudu sampe. Pramono. Ayo, dening perawatan. Yo, Bener. Tepake gajah. Aduh. ora apa-apa mati-matilah. Urip wis tau kok bingung. Gajahe tok Hoi. Jure. Gajahe tok Pripun kan? Ini. Woro prawoto iki adoh. Yo. Enake numpak gajah. Disiagakno Gajah. gajah. Ora tau tomo. Siapa makaryo? Estio Sanjoto. Lumaksana magito-gito. Tadyo!